Pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Pergi adalah perkumpulan ini, rahmatnya Tuhan jangan dilemparkan. Syukurlah dalam kesucian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah serta berdirimu. Siapa didengar kawanmu setia membela agamanya Islam, agamaku Tuhan negerimu. Ayo para kanca ingkang padha angupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama. Sebab kita enggal padha angupaya yen ora kersa bisa kena cobane manusa ya iku bakal tumiko. Nanging kita ora ngerti yen bakal tumiko. Bergiatlah perkumpulan ini, Ramadan jangan dilemparkan. Syukurlah dalam kesucian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu. Siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam, agamanya Tuhan dan negerimu. tinggi gunung ya nona kampung Melayu, sarung melingkar di pinggir kali, sarang burung di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi. Mandung menjahit sarung, benangnya ikal jarumnya putung ngantian putung sapa sing ganti. Awarono pemuda Jawi nama Islami, Agami Islam sudah dereng, angsal dawuhe dari pangeran. ayo prakonco ngaweruwono rukun Islam ya iku limo. Syahadat loro rukun kang siji, bisa sira kelawan ati. Ing pindhone lakoni salat, kaping telune bayar zakat, Kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan, ping 5 haji, kaping 5 haji lamun kuwasa. do elingo wong urip iku sedelo. Ojo susah yen kon poso. Yen ora poso urip
uripe bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya sebab urip nyipadae sia-sia rana tepi dawuhe kang maha mulya swarga buka gori Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama fil bilahi salatan taimatan bitawami mulki lahi do elingo wong urip iku sedelo wong sedelo aja wegah aja susah yen kono poso yen dikon poso yen ora poso uripe bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya ini negeri namanya Jawi kalau agama nama Islam agama Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran yo prokon ngawaruana rukune Islam yo iku limo syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ati ing pindho ning lakoni salat ping telu nembayar zakat ing 4 poso bulan Ramadan ping 5 kaji lamun kuwasa iya dipencake sepisan maneh yo Kuningan ya mas diputung-putung sapa bisa amatreake
sapa bisa amatake panas ya mas ning alon-alon iu penek kulon omah ayune durung mentiung uprake wong omah-omah eloke mas yen tertangati angon wedhus wetan kuburan eloke adik rawan saiki ora ada sewatan-watan kuburan Borobudur yang masih ku candine Magelang kabupatene Labu mundur padha senenge numpak sepur padha-padha penake ireng-ireng yo masukan kendit kandhet ireng pating kelewen biyen seneng yo mas saiki sengit yen sengit ojo jejet ereng-ereng yo mas omahe rayap omah gendeng tak saponane ngedreleng yel jalo ijab abot enteng tak lakonane ireng-ireng yo mas montore kanjeng gorene tak supirane yen seneng yo mas ojo mung ngandeng gawa ono ngendi omahe ini negeri namanya Jawi kalau agami namanya Isawi agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran ngobrol konco ngaruana rukune Islam ya iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji ping pindho ning lakoni salat ping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping limo ngaji lamun puasa Tuhan Allah minta ampun kali ini aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini bersama-sama saudara kami bersama-sama perkumpulan ini mau berhenti Bapak Ibu yang tak hormati mengatakan dari ibu-ibu besar kalian prinsip tiba ibu berdekat dengan patram ada ibu kali akan aturakan haruskan pemerintah kalian sponsor dengan sabun dukung acara yang dalam menikah namun katakan batu pun aturakan saking kulo sakata kalian muncul tiba muncul kata kata patram mil pangucap hingga datang jumbungan seposto yang bilang salah satu dalam keperingatan dosa putra pasar saking kulo idina sultan mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. sampun paripurna kula paring parisuka pilih lapat nyuwun ngapura dumateng sadaya napa sanamina puji maring ngersane Gusti mugi saged anglampahi pentasani wonten ing dalu niki New.